Bagus MC. Wonten dawuh Ndara. Amarga panggonane rada adoh yen arep ndhawuhi para pradangga ngendikan wae ya Cah Bagus. Nggih, menika wau sampun. Pucung anandang wuyung niku tegese pucung wuyung, Ibu. Nggih. Matur nuwun. Sirat pasewakan jero nayaka Nunggal papane siji caritane nanging bareng kelawan angkate. Tunggu menika gumelaring merasta wadat kerubungan kadhereken pangrengga busana winda salon saking tapen lembehan. Marasawan totoria sing busana mring temanten anasa gambar atesaken merasta wadat pangabekten nggih sungkem mira kang putra mring Rama dalasan ibu. Menyat sangking palengganira sang Dyakayunita Ekawati Panjeng kumadane sang guru laki ngaturaken bektos pasrah jiwa kalawan raganira. Wong ayu garwaning pun Kakang Yayi tak tampa kang dadi pangabekten ndadekaken marem jroning penggalihku. Aku gomer sapa wong ayu sineksen jagat saisine ya mung sliramu kang dadi jejantunging atiku wong ayu. Purnenggati karsa kang lolos duwung saking gangganira setyaning kayu narsa lumarap sowan mring ngarsaning Rama dalasan ibu. Lumampah lolonan pindha sata metarangan embane kekandhan asta renggang gula kemambyur mulut sowan marak ngepyantara ing ngarsaning Rama dalasan ibu. Wis nyomranteng sang ajeng Rama banjeng kumandhane ngaturaken pangabektos emut mring purwaning dumadi emut mring labu-labadira Rama kang wis ngukir jiwa kelawan raganira enget mring labu-labadipun sang biyung kang wis minangka papaning yoga brata nawa candra dasa hari. Anggula wantah wit timur prapteng alaming kadewasan Sawedal samangke sampun keparang mandireng pribadi uwal saking cembuyunganing bapa kelawan biyung paripurna sowan mring ngarsaning bapa Jumena Ibu Laminem lon-lonan marak sowan mring ngarsaning bapa Kimban Ibu Sumini mangkono manunggal swaraning driya kang bapa mring kang putra sarimpit lamun ta kawedhar ing lati anakku nggir Cah Bagus elingo marang wekasing para nimpuna jejering wong kakung mangkono minangka imam ing keluarga sinebat guru laki sliramu dadi guru kang bisa ditulada tingkah lakumu sabar marang garwamu ya nggih. Ojo gampang mara tangan marang wanita awit wanita iku lembut panggrahitane dikasar sansaya ndadi nanging sliramu kudu solah bawa kanthi andhap kelawan asor
lan uga sliramu genduk putriku jejere wanita mangkono kudu wani ditata ya ngger bekti marang kakungmu kanten ana geminas titi surti sarta hangati-ati aja lali marang panembahmu anut pewarah agama lan kapitayanmu ya ing kono marganing urip mukti nyaklawati mulya mangari bapa purnenggati pangabekten nampi sesorah saking bapa arsa nindakan marasta wadat kacar kucur sok guna kaya kajang kawak dele kawak cinambur mring arata receh winadahan kain sutra sinulam suket kalonjana den suntak mring pangkoning wong ayu sinungging esem pait madu bebasane widadahan bokor alit arsa kapisungsungaken mring bapa lan biyung apa tawa warang tumurun marasta wadat kang den tindakaken wong bagus wong ayu wekdal samangke yakti lamun ing nembe wuryanandang bagya mulya welinge Rama ibu tansah kaesti wani mring bebener wedi marang kadursilan kinantenan geminas titi surti sarta hangati-ati asa sanding ngarasa sung tuladha ing madya mangun ngarasa tutburi suka handayani paripurna tinampi prasta wadat dahar kembul bujana Handrawina Dagar kembul bujana Handrawina yakti munggung kinarya syarat sarana manunggalaken lair batinira wong bagus wong ayu manunggaling jenta rasa budi kalawan karsa wong bagus wong ayu dirgadya surya kalawan rahina yen rembulan kalawan wengine yen geni kalawan urupe sabaya mukti sabaya pati lelayarane samudra laya kang tanpa pagut hanggelari wonten pundi dununging rasa mulya kang sejati kinantenan tresna asih ngambaran gandanya surebak ngebaki sasana wiwaha minangka tandha yakti yen to wong bagus wong ayu manunggal dadya sawiji lir kadya curiga manjing paraka bendera rontek umbul-umbul kasebut marut mananda asung sasmita mugia kula lumengser saking paiswanan memuji mugi rahayu kang dinemu sagung para tamu kadheraken lenggah prasaja kanthi mardu mardikaning Allah Agunging panuwun dumateng madya laras ingkang miju saking Cileng Poncol Magetan wekdal samangke tabuh sedasa langkung 17 menit waktu Indonesia bagian pendem sagung para tamu ingkang binulya
lumampahing acara lancar gangcar awit kasengguyung idi pangestu panjenengan para rawuh sedaya sesarengan manungga puji sesanti mugi temanten tansah kaken inden-inden rahayu ingkang tinemu donya tumangkanding pengayunaning Hyang Maha Nasa sinarengan manungga puja monggo dipun bikak lan dipun awiti adicara ingkang kebak barokah menika kanthi wausan ala hadiniyah bisafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi hadal majlisi wa ajlihi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Matur agunging panuwun mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah yakti kula jenengan tambah tawajuh imane kandel berkah rezekine berkah omah-omahe berkah dunyane berkah akhirate ingkang gadah tanggungan utang mugi-mugi enggal saged lunasi Allahumma amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu ingkang dahat kinurmatan kanthi memuji lan pamundur saking Kang Hamengukati sagung para tamu kasuwun lerem sawatawis midhangetaken kumandanging waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim kunjuk dumateng Al Ustad Rahmat ingkang sampun piniji ngati panyenggulkati pamaosing ayat suci Al-Qur'an sumangga wekdal sakwatahipun kasumanggaken nuwun wilujeng rumagang karya.